Raden Narya Prangbagat kula wonten dawuh. Sawise tak unggahake tak udhunake rasa pangrasaku. Kaya ora kabutan jroning atiku. Lamun ta ing titi mangsa iki aku melu jeneng sira prapteng negara Giling Wesi ingkang saknyatane kuwi mbiyen praja Gilingaya. Waduh, ngaturaken panuwun Kusuma Dewi. Anggung kawuryan tembok netya sakgebyaran kaya ndaru tumibing dadaning Prabu Watu Gunung nganti jegrek mulat ayune sang Dewi pinandeng wiwit pasumbulan mangandhap sawiji-wiji tatan jijir mesem sakleceman Dewi Sinta semu isin kawis tinggal pangarasan semudek waja esmu gingsul saya mimbuhi kumyuring manah sang nata Giling Wesi gumepyur sarandoning sarira patrape nganti kaya wong gumun dene ana wanita ingkang ayune kliwat ukur Dewi Sinta esmu tumungkul ketring nala kaya datan kuwawean dulu baguse Prabu Watu Gunung kekalih nyokawengku jemparing asmara temah kasandung ing muyung katali bronto manis ingkang renggani pura negara Giling Wesi nyata tanpa timbang ayune ora kleru ature Yayi Harya Prangbagat duh wong ayu sonambuka wiwara sakarsan tambung sumarah tekamu ning negara iki tanpa beda kaya tekaning nugraha gedhe tumrap Prabu Watu Gunung yen ingsun iki wong ayu duh sinuwun kula menika Dewi Sinta ngantos geter suku kula jumangkah ing jrambah kagungan paduka menika kula namung wanita tanpa aji kula menika namung wong wadon ingkang saudon saurupan nanging kula saged sowan wonten ing karaton paduka sinuwun duh Yayi kaya sesotya sumorot kaya cahyaning rembulan wiragaraga karana wingit wimbama nyembuh kawibawanmu wong ayu
yen to ndak sawang kabeh ingkang ana ing sariramu iki mawa pangaribawa ndudut nala nganti nalarku gumyur kaya wis ora bisa ndak ulur atiku kaya linobong bronto wong ayu ditemong saiki saka keparing ingsun sira bakal sun junjung dadi bojo Prameswari. Desanya tengah wengi lumrang kandaning puspita aduh sinuwun nugraha agung ingkang kula tampi kenging menapa paduka mboten tidha-tidha ndhawuhaken pamilih dhateng kula Yayi pun kakang nganti wis ora bisa ngucap saka gumun lan mumuning rasaku ora bisa tak ucapake mawa basa apa wae kejaba mung basaning katresnan Yayi Kang Maha Kuwasa iku adil marang titahe mula bejo kemayangan dinipun kakang dadi garwa Prameswari ingkang ayune kaya widodari kayangan kula babar pisan mboten nginten menawi prapta kula ing mriki dados rena pemarming manah paduka sinuwun kula badhe ngaturaken bekti miwah kasetyan kula selamining gesang kula namung kunjuk dhateng paduka sinuwun jroning taman negari Giling Wesi entahing pepasren kaya dadi seksi titahing dewa ingkang ngedeng kagilut bronto samyadu manising ngulat sanata Prabu Watu Gunung Datanate Ginggang Sarambut lan Dewi Sinta kekalih nyanggung lelumpan langening salulut nganti mandes telenging ati gedhening katresnan ketimbangan wis kambuh kegambaraning urip kaya-kaya donya amung duweke wong loro nganti ngengleng bingleng kenganglangan Prabu Watu Gunung saben dinten isine amung sih sinian oh
titi tundha kagadengarang Trisunti winayang jati kapat mongso kalimocan dolo kapat mongso kalimocan dolo ono leng-lenging jagat sanyata patu pate ula lanang pangirite kapodungkul sasise sapiku marang Mustikaning putri tetungguling memanis Yayi kaya-kaya pun kakang datan bisa gingkang sarambut kelawan sira wong ayu sampun sanget-sanget angkin paduka ngalembono jagat sampun anekseni bilih kula menika kagungan paduka sinuwun iya Yayi najan to akeh garwaning pun kakang nanging Yayi Ratu mestine bisa nyawang lan ngrasakake sejatine ora ana tanceping katresnanku ingkang ngungkuli kelawan katresnanku marang sira Yayi. Ayo pun kakang teka kepengin sare oneng pepangkonmu Sinta. Yen manci sumuliring samirana kang nggawa gandaning kembang-kembang ing taman iki. Rasaku kaya mapan ana ing kasuwargan. Maragake makuthaku tak selehake tumuli gage petanana pun kakang mung ayu. Panudya Yutama ngambararut midet mintir lun-lunak lampahe ngangin karya prindinging wulu Sang Hyang Candra nedeng dadari sumilak hanelai yen to sinawang kadimesem mulat lekasing sangandon sih ing langit gilar-gilar pating kelip lintang sewu ingkang ngedhepi yen to bisa muwus kaya age-age minta pawarta anenggih wartaning kang ngedeng ketaman asmara Sang Nata Prabu Watu Gunung Miwah garwa Dewi Sinta wis titi sonya tengah wengi lon-lonan astaning Sang Dewi ingkang lumer sigra hangurut rikmaning Prabu Watu Gunung den piyak-piyak kanthi kebak ing raosih katresnan
Dadya liyer Sang Prabu Watu Gunung kaya ngumbara ana ing alam swarga. Tanah sanes kejawi amung tanduking garwa ingkang tansah anuju prana. Dadya mangkono alis wijiling pangandikanira miwah aturira Dewi Sinta dhateng ingkang garwa Sang Prabu Watu Gunung. Sinuwun sampun tinarka menawi garwa Paduka Sinta kiranging reh tata krami namung keparenga kula badhe nyuwun dawuh. Wong ayu kowe bakal matur apa Sinta? Saderengipun keparenga luberaken samudra pangaksami menika kok wonten tilasing tatu ingkang jaleret mapan wonten ing sela-selaning rikma sawetawis ambanipun. Kados pundi purwanipun ing atasipun paduka darah haluhur teka ngantos ngandhang tatu ingkang kados mekaten. Sinuwun Yayi, satemene waleh-waleh apa nalika aku isih yuswa 6 taunan banget nggonku seneng mangan. Nalika iku aku urip ana desa cilik kelawan ibuku. Wancine ngarepke surup, ibuku lagi adang sego, nanging aku tansah mutah njaluk mangan. Mongko sejatine durung mateng. Mbok menawa saka mangkeling ati ibuku mestakaku dituthuk nganggo enthong nganti gobrah getih. Ya wiwit iku aku lumayu mecaki laku ning wengi tanpa pernah playuku munggah gunung mudhun jurang nganti tinemune saiki aku dadi ratu. Ya mung emane nganti dina iki aku durung bisa ketemu karo ibuku ingkang asmane padha karo sira Yayi Dewi Sinta ingkang nalika semana ibuku mapan ana ing desa Cangkring. Wonten karo kingken dermanguswa kang layon donya ilang memanise patananira layu kumelku cemrah nyomaratani Yayah jeblok dadane kaya mandhek jantunge Dewi Sinta. Dupe medhang caritane Prabu Watu Gunung Sarira ndrodhok gumeter. Sumrepet panone kaya pecah mestakane. Habar pisan Gatan Graita lamun ana lakon kang mangkono. Hasta angewel lon-lonan hangginggangake saking mestakane Prabu Watu Gunung.
ngaksami. Kula nyuwun palilah sekedhap kemawon. Ana apa ya? Apa ingkang kurang kepenak? Inggih. Raosing padaran kula kok kirang sekeca. Kula nyuwun wekdal sekedhap kewala. Kula kepengin dateng pepengkeran sinuwun. Jur mumur remuk hubuk kaya sinebit sebit yasih datan bisa nyawan padanging rahina anane amung peteng dedet api-api manjing pepungkuran yektine tan kuwa ngampah sesaing dada datan kiat jumeneng Dewi Sinta ndeprok sarirane semendha ning bongkoting wit angsana handrit karuna parandene mung kandhek ning jangga nganti kaya bledhak-bledhak dadane anggene ora ngampah ambekan dupe watara dangu sigra sinusul dening Sang Prabu Watu Gunung pinondong nyimet lumebet jero tilam sari rinungrup maduning bronto datan kendhat anggo ngarasan suwe men inggih padaran kula sakit siadi dahar apa dahar kuwi kang prayitna ngati-ati gage ngendika yen nganti ana para inya lan ban ingkang ngaturi leladen ngaturi daharan marang siadi golekake dedaharan ingkang kurang mirasa gedene nganti gawe sakiting sariranira yen kawanguran jeneng ingsun ora esuk ora sore bakal tak gantung ana ngalun-alun mboten sampun mlepataken para parekan iya Nimas kage sawangan pun Kakang
Aku ora kendhat tansah nandhang bronto wuyung marang sira Yayi. Gandaning kembang arum dalu lan sumebaring mlathi kang renggani ana ing patenggan wengi iki. Kaya-kaya nyurung gregeting asmara. Gage turutana brangtaning pun Kakang Sinta. Inuwun ngaturaken genging panuwun awit kasok ing sih katresnan paduka dhateng kula. Namung kemawon babagan nuwun sewu paduka kepengin nindakaken saresmi kalian kula. Mbok inggih raditipun peper sawetawis. Wong dikandhani ora bisa. Ora iso ya ora iso. Kudu saiki cekak nen. Nuwun sewu. Priyantun kakung menika menawi tansah namung gegulang perkawis kados mekaten menika badhe nggonyèhaken kulit ngetasaken balung badhe ndamel kendhoning otot bayu miwah sudaning paningal. Gene wingi kemben dina ya aku ora wuta. Ngono dadak diwatesi. Nuwun sewu ingkang sinandhang wonten ing manungsa menika wonten netra, wonten grana, wonten tutuk lan wonten parji. Parji inggih setunggal menika. Iya. Tumrap menungsa parji menika setunggaling pirantos kangge nurunaken wiji. Nanging menawi hardaning parji kala wau dipun umbar usananipun boten badhe prayogi sinuwun. Tenane saksuwene pun Kakang duwe pendhapa enggal ingkang mapan noning papan kang adhem ana ing wewengkon karang bisa nuwake gregeting sanggama. Inggih namung menawi namung nuruti hardaning kados mekaten anggenipun nantukaken saresmi nika tartamtu badhe kecalan daya kekiyatan. Kowe aja kaya ngono Sinta, aku lagi krungu iki adat lupiya ingkang wis siadi ora nate badal dawing pun Kakang mung tansah nglegani marang kakung janur gunung ngaturmu kowe semunduwa marang gregeting asmara. Sinuwun tentu kemawon ingkang dipun gayuh salebeting saresmi kala mau sanes menapa-menapa kejawi namung raos pemarem lair batos ingkang nami karon sih kala wau kedah netepi serananipun inggih menika kula lan paduka kedah sami-sami nyandang raos pangraos sing jiwa raga. Mila prayogi setunggalipun boten namburu betahipun piyambak nanging kedah ngarah prana saha ngangkah supados sami-sami sawega anggenipun nindakaken kodrating gesang menika. Wong mung dijak kok malah nuturi dawa men. Nganti meh kendho. Wong ini kok malah dituturi. Aku sedih. Kaya nalika aku saresmi karo Dewi Tumpak lan Dewi Darti ya ngono. Pun Kakang Ki Ratu kok dikongkon nutup cendela.
Gage Yayi sotyanipun Kakang welasa mring dasih wontenipun kula dereng sawega awit sejatosipun kula tasih gadah pepenginan ingkang tuhu dereng kasembadan sinuwun kok ora matur wingi-wingi ingkang ana tambuh ana ingkang ora ana takokno waton bisa gawe pemaring rasamu pun Kakang ora bakal nduwa apa kang dadi karepmu mesti tak wujudi. Sinuwun gelem ora gelem ora mila sampun ngingah kados mekat. Wong ngingah-ingan kok mboten nyengkuyung kaliyan ingkang gadah. Sesuk aku arep dawuh prajurit tak kon jiret ndase. Kowe darbi panyuwun apa wong ayu? Inggih. Panyuwun kula menika mangke mboten teges. Badhe nyobi kekiyatan paduka miwah damel rekaos sing manah. Babar pisan boten. Banjur ideping raos kula namung saking agenging kastyan kula dhateng paduka. Anggen kula kepengin ngluhuraken asma paduka ngantos dumugi pucuk-pucuk ing kaluhuran. Becik temen karepmu wong ayu. Aja walang ati, aja sangga runggi. Ora-ora yen to watu gunung ora bisa nyembadani. Mara Gage matur, waton tuwuh saka panemune Siadi pun Kakang ora bakal kabutan. Inggih. Duh sang guru laki kula Nalendra ingkang tuhu jagat tanpa timbang kasektenipun. Mendah badhe saya kuncaraning asma paduka. Menawi paduka kepareng garwa tetungguling widodari kayangan pepitu. Sayekti Sinta tetep dados prameswari paduka. Kakyatresan kapirangu rinangkul kinempet kempet dosang retnaning bawana ya gitu kang walang ati ya gitu kang nesing tias jagat dewa Bathara ya Yai Sinta yen mengkono kang dadi karepmu watone aku isih duwe garwa prameswari kowe munggah kayangan nyuwun marang dewa apa wae bakal tak temoho titi mangsa iki aku bakal utusan menyang kayangan Jungkring Sawu.